jroning ati. Mumpung ana gone Kang Larto dhewe. Ana rasa critane wong nandang pranti. Niki sanes Branti. Piye? Niki antene Bruto. Iya. Dilalekno ora krasa dirasakno mundhak sedih. Lintang-lintange wengi kedhep-kedhep harso muwun sumilir sami rono kaya kaya hambisi jroning rasa gandeng asto nambah tresno tetes sing tresno nggih Pak Dik. Oke dates. Aku ki rasa was-was sumelang. Pripun, Bapak? Boy nyanyi angger browsing. Nek ngantek ora ning sinyal opo arep mandek dalan. Mbok mriki jenengan niku kula niku di nganu le, mbok dibelo ngoten. Sik tolong ya iki ngombe lho iki. Ora kok ngombe. Tengah-tengah nyanyi browsing kotane entek. Kelekek. Kapok. Ora kapok delalah aku dodol. Heeh, nek matur nuwun Dik Velo, bakune nyanyi iki kudu iso ngerti watak-watake lagu. Nggih, Bapak. Wong anggere ngerti watake lagu bisa ngresepi tenan. Nggih. Menjiwai. Iki pinter banget nek guru kan ngresepi lagu sesideman. Wah.
Ya coba mengko digarap Mas Sompong. Sesi deman. Lah sik ngajari pra kowe ngatek ngadekmu ora siku ngono. Mangsamu. Ngadek ora siku itu. Engke ngombe lagi ora? Ngombe Lagi. Paing. Pahit nyepelekke ngene wong matu kok gur pahit. Iki dinopo Mas Sompong setu paing. Lah setu paing lah takonmu lah takon ya legi ora. Setu paing, setu songo paing songo. Lah jumlahe 18. Tumbuk. Tumbuk dadi cara naga dinane kuwi dinggo ngunduh mantu cocok banget. Wahyune nganten putri kuwi ana ngisor, wahyune nganten kakung ana dhuwur. Dhuwur. Sak pase ngoten nggih Mas. Kaya ngerti-ngerti ya. Wah, kanggone jaman dhisik iki pengpengang dina iki. Iya. Songo-songo iki kiyu-kiyu. Kiyu-kiyu. Naga dinane ya ngono kuwi nggih. Ngisor ndhuwur lho, Mbak. Nggih. Niki sejarah saking BRI nggih. BRI. Nggih. Iki saka PT Kyodo Yusi. PT Kyodo Yusi. Kyodo Yusi dari Jepang. Kodomo Yusi. Nanti dari ini karyawan BRI juga ada ya, juga siap yang foto ini, ya. Sing ngedram, sing ngedram kae ya karyawan BRI. Ini nasabah. Bang Rakyat Ideran. Jane kowe neng ngendi gelagatmu sajang nyubrian atiku sujana kowe kencan karo wong priya liya nggih sampun.